Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka, Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita, Indonesia merdeka. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka, Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita, Indonesia merdeka. Dari barat sampai ke timur berjajar pulau-pulau, Sabang menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, Indonesia. Pemuda Indonesia, bangunlah, bangunlah, maju ke dalam kancah membela tanah air kita. Maju, terus maju, dengan semangat hati berkobar. Maju, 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 terus maju, habis maju kita jalankan. Bambang Sule kumandang suarane, tula-tuli kepenak unine. Unine mong ngerenyohake rolan kentrung ke Ipung Suling segera gendangane. Ayo konco rame-rame nonton daya topeng kawedan. Bambang Sule kumandang suarane, Suarane kepenak unine. Unine mong ngenyohake suarane kentrungkan. Ipung Suling sigra gendangane. iki seni kanggo hiburan, ojo kanggo ajang tawuran. Gampang-gampang Sule kumandang suarane. Suarane Kepenak unine. Unine mong ngenyohake suarane kentrungkan. Ipung Suling sigra gendangane. seni kanggo tuntunan, uga golek paseduluran. Gambang Suling kumandang suarane. Suarane Kepenak unine. Unine mong ngenyohake suarane kentrungkan. Ipung Suling sigra gendangane. seni kanggo hiburan, ojo kanggo ajang tawuran. Gampang-gampang Suling kumandang suarane.
Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun dhateng mrika wonten ingkang dalu punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodha. Atur para putra atur pambagya nuwun pring bapak ibu sedaya padha bahu pikiran tenaga sarta bangku lawan jiwa raga mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha. Kita sesuwun dumateng Pangeran sageta nindakake kewajiban marang dawuhe Gusti Pangeran kasebat ing dalem Al-Qur'an mugi Allah ingkang kautus dening Pangeran. Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab wektu iki kanggo meringati peras kanjeng Nabi Muhammad kang suci. Kabeh kancaku yen pinuju aku kudu lagu-lagu kancane bersatu aja sesungkaran kudu sing aturan undang kaya kewan mung rambutan pangan. Aja padha gelo aku ingkang jaga kancane dosana sing rupane ala ajan rupa ala nanging rak sempata kula dipilala kancane dosana. Najan kula niki rupa amateni nanging kang sesantri mula aja wedi mung eling kawula dateng para preksa sampun ala-ala awet tunggal bangsa. Lan maling kawula dateng para preksa ampun sami nyacat mangke tak maksiat kados sampun cakap lagu-lagu kula manawi lapat nuwun pangarsana. Dalan niki biyen nate taliwati nalika
Pemuda di Songo sing rupane alam aja ngalawe tunggal bangsa Perayaan ini yang besar sekali untuk meringati ulang tahun malam ini. mila kula niki saged ugi mriki sebab ditimbali panurutan dalu niki Perlu arah-arah gawe ulang tahun supaya netak sarta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda Najan rupa kewan melu perayaan kanggo meringati ulang tahun pada malam ini. mila para rambut kakung saha putri kerja amateni rupa amateni Kata sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun kenging tangan sombong. Ayo prakanca ngawruhana rukune Islam ya iku 5 sahabat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan
Atur sugeng dumateng Kang Samya dateng amriksani badan kula wujud damang malang-malang sampun ngantos samya jinglang mangke mundhak masanggara atur kula dumateng Kang Samya Meksa agen alit kakung putri sapa muda sadaya yen wonten apa kawula nuwun gunging pangaksama kula niki pemuda saking Tosanga dereng saged tata lan udanegara sanyata saged mung lunga sapa upados pangupa Ilanipun sedaya Kang Samya Meksa sampun ngantos sami ngala-ala mring kawula najan kula rupa ala nanging tasih kancanira Najan Allah rupa kula ambadeni nanging tasih golongane santri sayekti sawang sami anglampahi kesenian warni-warni Milanipun sedaya Kang Samya Meksa sampun ngantos sami ngala-ala mring kawula najan kula rupa ala nanging tasih kancanira Najan Allah rupa kula ambadeni nanging tasih golongane santri sayekti sawang sami anglampahi kesenian warni-warni sampun cekap kang dados atur kawula mugi sabda sekecakna langkahira sedaya sinambi meksa kawula kanupane mata-mata Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo para sedulur Islam sedaya bebarengan hormatana maring mirate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya
cari banyak doke bajul keri siji. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Tola cahe na cahe catola cahe di putul cari banyak doke bajul keri siji. Tola cahe na cahe catola cahe di putul cari banyak doke bajul keri siji.
kumpulan